arum-arum Bandung ngawiyat narodo ngepalani sawata supomo lan solaing mrerasaksa saksirnane buta ruk muka ora pangling iki bayu bapakku ingkang rawuh ora liwat basaku katur bayu wong tuaku Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ya Ulup Bratasena wis ndak tampa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana Bima nak pompo tangan loro tak gegem awraji jaya kawijayan nimbana kasantosan Ulup ngertenana ya nggir yektine Denawa iki mau dumadi saka kemayan ulun anggon ulun kepingin dadar marang ketrimaning uripmu dene lekas ulun mau mung bakal mangerteni kelawan tekate Bratasena magepokan kelawan anggonmu ngupaya kayugung susuing angin mumpung ripalungguhan iki aku suwanana ngarsamu Mara Gage jlentrehna ingkang dikarepake kayugung susuing angin kuwi apa lan wujude kaya apa Sena kayugung susuing angin mono sawijining gegebengan kang ora bisa kinawruhan sarana netra waloka siji-sijine kang bisa ngawruhi ya kuwi pangrasa menyang batinira pribadi dene wujude lamun ta wis mapan ana ing patrap lan tumindak ewadene kayu mono tegese sarana kanggo teteken susuh iku kaya dene papan ingkang minangka pancer angin tegese perangane urip bisa uga diwerdekake kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi tegese gedhe susuing angin iku mlebu metune bajra hirawana utawa napas dene gunggung kumpule gegayuhan kang gedhe tekad ingkang kenceng yektine bakal bisa kasembadan lamun ta linambaran lereming pancandriya aringe napas lan semeleng pikir kula ndok rewangi kowe ngrusak kahanane wana pancakara kelawan denawa iki mau merga jeneng kita durung sumurup lan durung mangerteni apa ingkang dikersake dening Guru Mudurna magepokan kelawan kayugung susuing angin mesti wae Bratasena iki mengko bakal duwe panggayuh sing luwih abot panjangka sing luwih dhuwur
Mula saben-saben duwe tekad niat kekarepan apa wae kudu nduk lambari kanthi semeleng pikir weninging rasa lereming pancandriya lan aja nganti pegat lan kendhat anggenmu tansah mangesti kelawan purbane Hyang Agung Sina. Rumangsa padhang tetrawangan rasane atiku sakmuse antuk dawuh saka Bayu bapakku. Ora liwat aku ngaturake panuwun Bratasena. Lamun to anak duwe gegayuhan, aja nganti lali tansah nyuwun panjurung pandonga saka wong tuwa, mligine wong tuwa wadon. Merga ning donya ki ora ana gaman sing ampuh piandel ingkang landhep kejaba mung pangestune Ibu Bratasena. Pramara reh mangoswamyung hambrengeng kadi karunaning kaswasi aneng marga memalatkum ora liwat aku mung bakal mundi dawuh Bayu guruku. Sisan gawe aku nyuwun pamit tak sembahe tak sungkemane ibuku Kunti Talibrata. Iya, bejo-bejane anak ki lamun uripe isih dipayungi karo pangestune Ibu Bratasena.
Anak wong Jarot, anak wong Gagah Bratasena, napa ngger cah bagus anggonmu ngabekti karo ibumu beneh karo padatan kowe nganeh-nganeh ya napa Sena matura cah bagus. Ibuku, aku rumangsani uripku tansah jinangkung dening dewa merga rina wengi entuk payunge nganggo dongamu. Kula ripalungguhan iki anakmu njaluk pangestu, aku njaluk palilah bakal goleki garan kasampurnan. Sarape aku kudu nyemplung segara. Dongakno anakmu lanang budhaku aja nduk gandoli nganggo tangismu babu kundi. Sena, semono tekadmu anggonmu pengin dadi wong sing apik sarta duwe pakarti ingkang becik. Mesti wae ibumu bakal nyurung lakumu mreka sembadaning gegayuhanmu kulup. Kowe aja samar, kowe aja kuwatir karo keslametane lan uripe Bratasena. Perkara pati urip babar pisan aku ora kuwatir. Merga kabeh wis ndak aturake ana panguwasaning pangeran. Wiwit kowe mbiyen lair bungkus Pandhawa diobong ana bale sigala-gala nganti kowe mlebu alas Wisamarta nyawamu anguk-anguk lawanging pati nyatane pangeran isih ngayomi uripmu. Aku luwih samar, aku luwih kuwatir yen kowe dadi wong pinter nanging keblinger marang tumindak sing ora bener. Mula kang mangkono Bratasena, kowe budhalo antepana tekadmu anggonmu gegulang kepinteran lan kautaman. Merga sak becik-becike laku kuwi sinau, sak larang-larange bondo kuwi ngelmu cah bagus.